Piye? Balungane pelok barang, kibote pelok 6. Heeh. Ya suwiran dulek iki. Iya, makane duleken sing sekerep ya. Urung tau dulek. Urung tahu. Dong. Weh, patute kayak katarat. Aja ora. Ana dongeng entik hentik. Dung tang. Ora sida kaget. Wayangan kan ngono tantangan. Si penunggal paten nono sapa nyeletokne man kupingku iki krungu peh panggah iki lho biang kira isi sopo iki jenenge Riyu Iki cah Surabaya. iki Riyu kae to Iya. Riyu bejo sing bejo lho apane wajah musibah tok lho Iki cikal prawira iya. sing iki cikal prawira sik to Bejo ngempel, bejo ning omah ngempuli mbok. sing tukang gigi kae kan Iya. lah iki biasanya tukang balung ya Iki tukang krokoti wedoan iki. ora tambolin tahu gedekke Mas sapa Mas Andri. heeh Mas Andri ki Iya. demung gitu Iki tukang ngentek-ngenteki perawan iki lho. makane wajah iki lho nok kaya paku gamelan mluntus si penung pripun nggih siap panunggul apa dosane hang ngungguli mring sesama aja dianggep kualat sing lah iya bener kandamu lali sumber ora sida kuwi odo-odo dalang lali sumber ketiwasan semonggo Mbak Lia langgamipun katuran sinaturaken saling kanca-kanca papat songo Aza Audio Baratam FM Multimedia Mantes Bantu Sing gedhe pangambaranmu kang mas bepucanku Sambung kumbang wajibmu ngrepit dasarmu kerawan karmamu Mas
sambung wanci dalu. Sampun kader Mas Samsul. Iya Mbak Lia.